Ya Allah, nyapa toh, Pak? Alah, yo sawan men moro-moro iki. Dalan kok cok. Yo moro-moro wis apa. Tun, Tun. Duit to tak itu rokok adunan. Bocah iki. Nanti bocah iki. Motor barang lu yo renek ning. Tun. Sakne jas. Mula yo an. Suwi men ki mulek yo gone ndi motor iki yo an. Motor sak dolan kok malah peh. Pun. Mula. Mun. Ampun anak ngrasakne bocah sitok. Motor ya digowo ngene ngendi ngono lho. Jebleng aku ngrasakne. Ini jalan kocok iki. Aduh. Oh, ning dik. Aduh. Munah yohan selawan malah. Gumun. Selawan kok malah ya Allah motor kok digawa ora mulih. Ini kan dilek lunga ngono lho ngono kuwi kan. Nggo sepeda lah. Pun. Beda malah kecep. Hey. Sepeda kok yo les. Aduh. Ketinggalan tenan iki. Alah panase, mau yo ora tuku jajan. Panase ora tuku kangkung. Jan. Aduh, jan. Suara motor itu guys. Alhamdulillah nang omah. Ya Allah, nyapa toh, Pak? Motor ora digodolan kok malah jen aku iki gunggung karo kowe iki. Wong piye lho, wong aku ya adol kangkung kok. Suwine motor ora digodolan kok malah Jenenge adol kangkung. Orang rasane kene ketinggalan kancane nggo pedah-pedah les. Kene duit e. Arep ngendi lho? Ya Allah, Pak iso mbok go kabeh lho. Lah kuwi adol kangkung kok kene susu arep dolan malah motor demo gak enteni kok malah duwe adol kangkung iso malah dijaluk kabeh lho. Enteni awet isuk ngantek jembleng kok Mas. Jenenge adol kangkung. Piye? Malah gowo kabeh duite. Sapine bengah yo reneng pakane.